Anut. Aturane MC-ne ya wong dhewek iki. Duh. Ramane, sing tak kenas iki ayo. Sing iki sepote gori ka. Ayo, ayo. Jaluk sing mendem jaluk apa ya? Lah, ya mesti sing dipandeng ya udu inuman udu. Nah, nyong ngerti bae. Si wadahe apa wadahe ya so? Mendem, yang mendem nyong ora gak apa-apa. Mendem jaluk. Umpamane mendem jaluke apa? Masa oh tuh donat bebe oh iya iya deliri mbok rugol aku mau ngandel soto nginum jajal tawane timbok nginum jenang mau maning lah jenang enak banget. Ki mendem lapa ada wegan. Oh nggih. Jaluk apa, Mbak? Jaluk apa, jaluk? Susu. Botetin. Dua susu sasetan apa ora? Susu kucing meresek kesuwen. Botetin. Ki. Bebe go dewe susu kuwi. Go dewe susu. Jero banget apa ya Kang Marjo? Ngerogoh dewek bete, ngerogoh dewek. Dipilih, bete dipilih. Bete. Susu. Kyo tuh susu sasetan. Ujarku nggak wa susu temenan susu sasetan. Jebule kyo kan nggak tuku susu. Gue. Oke nggak tuku susu. Gue. Susu. Ngadep. Gue nyong orang main dua. Ngomong. Ah. Ngomongin. Nyong orang main dua kok penimbulan. Nyong masih dikit nyong orang. Mbah sing aso ya, Mbah. Susuku ki anu wis setahun ora de susu kedaluarsa rika mengko mendem ke percuma. Malah anu susu wis kedaluarsa. Mbok mujengi. Mbok malah mujengi. Ki kira-kira aja sing susu ki sing endi kepriwe njaluk kapak. Kijing miring. Nah, kijing miring. Mangkat ditembangi. Nah, ki matur suwun susune. Alah sida mengko-mengko disajeki mudun rika. Kok kijing miringan? Tapi ya kan, kijing miring yo ora mendem. Maksudnya ngibing sing kaya tajub kaya gue bareng nyong ya yo yo. Oh. Ayo om kijing miring. Nah, terkhusus diselendangi. Ayo mas kijing miring.
yuk.